saya. Waduh, merucut aja. Nyuwun pangapunten yang merucut. Banter banget iki. Aja kula dadekke pengewane, Pan. Kula jantur teng alun-alun. Wong ilahing abi kena mati penem. Ngapa ta? Wis gagal. Ngapa? Wis mentok gurono iki. Jare jantur. Jantur kita gentok ndlang tak. Oh, ilahing. Panjang punjung pasir pawukir ngono kae kok. Ana wong jantur kok diseneni. Nganti ngambet rasane atiku. Ora usah diambet di. Aku sing entuk parilae Antasena aja sok diambet ndak malah ora prayoga ning kesarasan. Ngene iki ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sak diampet, mengko ndak atos. Oh, nganti diampet. Neng nganti atos ngrekoso lho Gatotkaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah beripun anggenipun badhe nget. Ngene iki ora apa-apa. Ah, ngono kuwi. Edan banter banget iki. Oh. Suam yang ngambreng kadi karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo leng-leng lalu mangulati suryo mangrang sang bayah umyo samoro warianto Kyai. Ingkang putra ing pringgandanipun Gatotkaca Sumadung Dhawuh. Rama Kyai ingkang putra ing Jangkarpun Antarda Sumadung Dhawuh. Eneng apa, Pak? Ana wigati apa kok Bapak ngawe marang para putra, putra Jodipati, Kakang Garuk, Kakang Antarja lan anak montor Antasena wis samapta ing gati sawijining diri mundi dhawuh timbarane Bapak Jodipati. Wah. Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak? Ora nyono yen bakal ora lakon kaya ngene ing dumadine negara Ngamarta. Leripun kados pundi dene Rama Kyai paring dawuh mekaten Gatot wonten timbalan. Kowe ngerti dhewe yen to Ngamarta taman pegebluk akeh kawula ingkang esuk lara sore mati esuk lara sore nandhang katiwasan. Tumuli rawuhe Kresna wakmu ing Darawati paring dawuh lawan barep apa ana lakon ing ngedapi-dapi kang dumadi ning negara Ngamarta barep kakangku paring dawuh yen to pustaka jamus klima sada murca saka pakedhongan pusaka nalika semana Kresna kakangku tumuli bebarengan lan para Pandhawa manekung nyuwun palimarmaning dewa durung antara suwe Kresna jugar gone tapa lan ngandhakake yen to pegebluk iki bisa sirna yen pustaka jamus klima sada bali marang para Pandhawa nalika semana Kresna kakangku paring dawuh
miturut sasmitaning dewa sing ditampa. Pustaka Jamus kuwi masada kuwi ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Ana Duratmaka ingkang wani nyolong pustaka Jamus kuwi masada. Rama Kyai, kula atur paring dawuh. Menawi sekinten wonten tetiyang ingkang wantun tumindak kados mekaten, Rama Kyai kantun paring dawuh. Ingkang putra Garudha lan Antarja ingkang sagah bondo dhateng Duratmaka menika Rama Kyai monggo kula atur paring dawuh. Sopo pak maling sing wani nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Bapak ngendika, bapak ora sah jumangkah anak-anak sing saguh ngaturake maling mau kanthi bandan nengersaning bapak Jodipati. Kadot wonten timbalan rungokno kaya ngopo kageting adiku bareng Kresna kakangku paring dawuh kelawan para Pandhawa yen to ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada sing nyolong pusaka dudu wong kono-kono. Nanging isih kulawargane Pandhawa dhewe. Aduh, Rama Kyai. Tasih kulawarga para Pandhawa ya. Rungokno kupingmu gatekno gobokmu. Jarene Kresna kakangku ngendikake sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Ora liya adi mulanang Tanjung Anom Abimanyu Gatot. Menapa inggih kelampahan kadang kula ing Tanjung Anom Yayat Abimanyu ingkang wantun nyidra pusaka. Saenget kula salaminipun kula menika srawung kaliyan Yayi Abimanyu. Piyambakipun boten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman Gatot. Sing jeneng menungso kedunungan kulit daging. Kedunungan ino lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak Allah. Sakala halane menungso mesti tau tate katabetan rasa becik. Mula nadyan adimu kuwi saben dina tumindak sing bener nanging sapa ngerti. Yen to dina samengko nedenge lali, mongko laline Abimanyu gawe kapitunaning kawula sanegara Ngamarta. Lan aku wis saguh karo jlitheng kakangku. Aku wis saguh yen to hukumane Abimanyu kuwi bapakmu sing dipasrahi. Kowe ngerti yen to bapakmu kuwi hukume manut pernatane bapakmu. Sopo utang bondo nyaur bondo, utang loro nyaur loro, utang getih nyaur getih, utang pati nyaur pati. Mongko Abimanyu nggone nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Wis gawe pepati kawula sak negara ing Ngamarta. Mula ora ana liya Gatot, aku wis saguh karo wakmu ing Durawati. Aku ingin bakal matrapi paukuman lawan Abimanyu. Ikhlasno ngir cah bagus. Ikhlasno adimu dina iki bakal tak matrapi paukuman. Wontene hukumane ora lek coba mung paukuman pati Gatot. Rama Kyai. Menapa sampun mboten wonten pangapura dhateng adhi kula pun Abimanyu. Nedhengipun tiyang kalimput tiyang supe dhateng kawontenanipun menika kedadipun paringi pangapura. Menawi Rama Kyai Mentala dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Sanyatanipun Gatotkaca mboten saged gesang menawi mboten sesandingan kan kadang kula pun Abimanyu. Alon. Anak Madukara wipirang-pirang. Apa kira-kira kowe gelem tansah sumanding karo adhimu Abimanyu nek gedhane kaya ngono. Pakartine kaya ngono. Ibarate ora mangan nangkane ning kowe bakal gabul pulute, kowe bakal kecipratan halane Abimanyu. Ora sah mbok iman. Bocah sing wani karo wong tuwa. Abimanyu wis ngorek-orek marang pasuryane wong tuane Pandhawa ingkang ora ilang selawase urip. Yen nganti lakon iki kawanguran dene wong kono-kono apa ora jeneng gawe wiranging para Pandhawa. Waduh Rama Kyai kula kedah kados pundi Rama Kyai? Ora sanda dawuhe bingung. Ayo tutno bapakmu nyang Tanjung Anom. Sawangen yen pancen Abimanyu bener-bener nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Jiwa satriya aja nganti duwe watak miris, kowe kudu weruh kon bakal matrapi pahukuman Abimanyu.
mangkat li anakku Pringgondani. Masih sembrono ana wong arep ambles bumi kok dijenggit sirahe. Ora kesusu ambles bumi sih. Kok ora kesusu ambles bumi piye? Aku kok krungu critane bapak iki kok aku duwe rasa curiga. Curiga piye? Cubriya maksude. Cubriya. Heeh. Cubriya karo bapak. Cubriya luwe-luwe karo Siwon Darawati. Siwon Darawati iki nek disuwuni pertimbangan babakan Negara Ngamarta mesti wicaksana nggone ngendikake pangandikan. Turupama Abimanyu kuwi tenan-tenan nyolong pustaka Jamuslima Sada. Aku ngerti kudune sampeyan ya prisa. Abimanyu kuwi anake mantu Siwon Darawati. Apa ana jamak lumrahe ing atase wong tuane dhewe kok tegel matene karo mantune dhewe. Ayo. Ngono Dimas. Heeh. Lah terus iki kok kaya ana udang di balik batu, Kang. Dimas ngomongane aja sembrono, aku kira dom. Ana dom sumur ping banyu. Dom sumur ping banyu tegese ana telik Mangindrajala ingkang pancen bakal duwe niat bakal ngrubuhake para Pandhawa. Terus Yadi Cubriya karo sapa? Karo Siwa Ireng. Kaya aja sembrono, Yayi. Siwa Darawati iki panjalmaning Wisnu. Wisnu sapa? Wisnu Hadi Sugito apa? Mau mekleru to Ki Wisnu Hadi Sugito to. Wisnu dewaning katentreman, dewaning kabagyan, ngono. Ning sak gedhakan iki aku kok rada duwe rasa cubriya karo Siwa Ireng. Terus karemu ngene. Sing wis mangkat kepengin mateni adiku Abimanyu wis ben mangkat. Upama lakon bapa Werkudara ki mateni Abimanyu, Kakang Garukaca tegel miloro karo adine lanang. Nek lelakon iki pancen iki engko digawe karo wong sing kurang tanggung jawab, wong loro kae bakal getun selawase urip. Terus aku mbok candhet karepe ngene, Kang. Kowe karo aku kudu iso resik kana Negara Ngamarta. Seranane, ayo. Siwa Ireng ditiliki. Tiliki piye? Apa gerah? Ora lara ning ditiliki dititi priksa, apa pancen Siwa Ireng tenan apa dudu. Mergo saiki akeh sing jeneng kanca dadi mungsuh, sing jeneng sedulur mentala karo sedulure dhewe iki akeh. Kedung curi iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Ya. Ning aku rawani karo Siwa Darawati. Aku sing tanggung jawab aku. Aku sing arep ngecek. Kowe engko tengok ning mburiku. Nek kira-kira ana bab sing medeni, kowe siap jotosan. Siap to, Kang? Ya, aku gelem ning aku moh rembukane. Sing rembukan aku ora usah kuwatir. Metu ngendi? Metu njeron bumi menawa aja nganti kawestara dening sapa-sapa mengko jedul nitip priksa kananing Siwa Ireng ing Darawati. Yo aku manut karo Dimas Utasena. Yo Kang. Manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta kang kang mitraning asta aneng asta ya jagat mangstung para wayah betara jagat ora dal lakon penjangkaku nggonku wis disroya supaya gawe ringking para Pandhawa yen Pandhawa ringkih
mestine gampang gone bakal gawe patining para Pandhawa jer nyatane siji Pandhawa wis kelangan pustaka Jamus Klima Sada tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan. Angka loro. Gonku gawe Srana sarta gonku gawe Karti Sampeka etok-etok Abimanyu ingkang tak dakwa. Sup nyolong pustaka Jamus Klima Sada wis kelakon, Werkudara wis muntap, Janaka wis ora mikir karo anak. Abimanyu tekaning mati mongko anak Pandhawa sing didengdeng kaya kendang digolo-golo. Sing besok gumanti marang sarta nurunake sejarah para Pandhawa kuwi mung Abimanyu. Lah yen Abimanyu mati kekuwataning Pandhawa runtuh, kekuwataning Pandhawa ambruk. Werkudara ora duwe kekuatan, Janaka apa meneh? Kaya wis ora duwe kreget nggone urip ana ing alam padang. Mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Oh lah dalah. Jarene Pandhawa ki wong lantip panggraitane, Pandhawa ki wong pinter, ning nyatane jebul longa-longa kaya kebo. Diblithok karo aku ora ngerti sapa to sejatine aku. Oh, keng kene margane matimu wae para Pandhawa. Katrisang kapirang urinangkul rinangkul kinempet kempet dosang regnaning bawana ya si tukang walang ati. Oh kaget aku tak kira sapa iki Antasena lho. Oh Pakde ngatur sembah ya Pakde. Iya tak tampa pangestuku tampan ana Antarja iki inggih wo kula ngaturaken sembah. Iya Antarja tak tampa. Ora kosek aku tak takon karo kowe lehmu mapan ning kono mau wis suwe. Wis. Nek ngono kowe ngerti sing tak omongake. Capet-capet lah sampean madhep rono, coronge madhep rono. Coronge dengkulmu mlocot ya apa? Ratu e padhake corong. Ya ming sak liraman aku krungu. Ning apa iya apa ora. Lah mula saiki aku tak nanjeke ro Pakde Kresna. Kowe are nanjeke apa? Mau aku dundang bapak. Timbali karo bapak Jodipati. Ngandhake nek pustaka Jamus Klima Sada Ngamarta ilang. Pancen bener Antasena terus Pakde rawuh. Iya. Terus disuwuni biantu saka Siwa Ngamarta. Pancen bener. Nalika semana padha nganakke Semedi ana ing jroning kedhaton. Tumuli wakmu Indrawati entuk sasmitaning dewa. Yen to pustaka Jamus Klima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana sing nyolong. Sing nyolong Abimanyu. Iya. Terus sampeyan dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Lho kok sik aja kleru. Aku ora dawuh lho. Ning bapakmu ngak matur karo aku. Heeh. Matur karo aku Kresna kakangku Abimanyu kudu dihukum srana piye? Srana piye tegese pradata adil Ngamarta. Apa hukume Werkudara? Lah terus aku pasrah. Hukume Werkudara wae supaya ndang rampung perkarane mergo kuwi anakmu. Anak kira pakartine kaya ngono kuwi rak padha karo ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa, gawe pirange wong tuwa bener. Terus bapakmu sago mateni Abimanyu. Dadi bapak ning Tanjung Anom kae dalam rangka. Dalam rangka ki apa? Anu. Apa jadi? Apa Kang? Asa kurang ngerti kowe sing ngomongan kok tak takon aku. Bapak tekan ndel Tanjung Anom ki sumedya mateni Abimanyu. Lho, kok mau ora didhawuhi ngono to? Heeh. Mula aku nanjeki karo Pakde. Nek Pakde ora omong kabeh mau gaweane bapak, wo ora ujar ora kala ana wong tuwa tak jotosi dhewe. Ning gandeng bapak le tumandang kuwi manut karo ngendikane Pakde, nek ngono cocok pancen bener. Antasena piye? Gandeng Abimanyu kuwi arep bocah enom ning kae Ndrawasi, kekuatane meh padha karo bapakne. Kuwatirku nek si Werkudara apa dene Gatotkaca mengko ora kewagang nandingi Abimanyu, mula kowe sak biyan tuwa aku mesti mrono. Bagus, wis ket biyen. Ning sadurunge mumpung sadurunge aku tekan Tanjung Anom aku tak takon. Takon apa? Mumpung sampean neng kene. Iya. Aku iki jane sakjeke urip iki kok kepengin banget weruh pusaka sing ampuh kegila-gila. Sing iso nguripke wong mati iki jenenge apa? Kembang apa? Kembang rawe. Kuwi lagu. Kembang apa jenenge? Kembang Wijaya Kesuma. Nah, mbok aku tak weruh dela wae, Pak.
Meruh tak weruh sedilo wae dilit ming merutok bar kuwi marem Abimanyu tak patenane. Antasena, piye? Yeah. Nek kowe takon kembang, kembang kuwi rasa bedina tak asta. Wo. Oh, ditandur neng pot. Ora. Neng kembang kuwi tak papanake ning Gorondorowati. Dadi ora sah bendina digawa. Ora, ya mung nek perlu wae. Oh, jumah kliwon upamane ora. Mung nek perlu wae. Dadi saiki ora tak gawa neng Dorowati, neng Dorowati. Waduh. Monggo aku pengin banget ngerti. Siji kembang, loro senjata cakra, pamunaing satru sekti. Sapa sing kekuatane ora sak timbang sak bobot karo senjata cakra, nadyan kagedungan mesti bakal tekaning pati. Contone tridungenge Bambang Sumantri biyen. Iya. Pancen ya ngono kuwi ampuh kegila-gila. Heeh. Lah aku tak takon, aku tak weruh senjata cakra. Lah, duh. Senjata cakra iki mau tak dokok ning meja jejer kembang. Dadi senjata cakra ya keri Antasena. Ora sampean kok lalen to saiki. Mbok dilongi le mangan brutu. Nalin dulu kok lalen ora. Lah wong nyatane ya lali menungso urip kedurungan ino lali salapes mati ino. Wis. Tekan mati wae kok bablas tekan ino meneh. Nek pancen loro kuwi sampean ora iso nuduhke, nek siji iki sampean iso nuduhke, nuwun sewu lho dene aku ora percaya karo sampean. Lho. Apa? Kaca paesan. Kaca paesan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampean ora ngerti. Kaca paesan iki mapan ning jabaning daging ning jroning kulit. Kuwi ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampean ora iso ngaturke kaca paesan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampean iki kresna tenan, gedhe-gedhene sampean tak ajar. Lho, kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampean goblok banget pun ora diajar. Aja sembrono to, kaca paesan to. Heeh. Lah nek kaca paesan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mula aku tak nonton ora ketang sedilo. Kaca paesan kaya ngopo wujute? Mengko nek wis ketok, aku wis weruh Abimanyu tak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangan epek-epek kuwi. Ndak darane aku goroh. Wo, oh, kaya ngono kuwi to. Kaca paesan ki mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong ki ya kena penyakit to ya? Endi to? Waspadakno sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto-toto, Kang. Toto-toto apa, Dimas? Toto-toto. Toto-toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wo, lah kaya ngono kuwi apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen kaca paisan. Wah, mantep adiku. Mantep rasaku, Pak Di. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja mati dari aku. Ayo. Terus, Kang. Terus. Kanjeng Eyang. Aku Mbah Kakung. Sampenake dhewe. Mulai ngatur ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya. Sing arani Abimanyu nyolong pustaka jaman semana daya sampeyan. Iya. Wong tuwa. Aduh. Piye, Kang? Iki apa Dimas? Lah, ra tenan to. Oh, virus corona iki. Wes Antasena ya.
sing dadi Kresna mau sampeyan. Nek ngono sing ngandhake Abimanyu nolong pusaka Klima Sada mau ya sampeyan. Saiki cerita. Cerita apa? Kancan nyolong timun. Ora. Cerita apa wis? Omong kisah apa? Eni ero. Ora. Cerita. Kowe cerita. Aku ki sejatine ora karepku dhewe. Karepe sapa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Diutus muni piye? Muni. Muni. Muni, muni matut anu. Muni. Muni ngene iki. Wis le nangis. Lara e. Antarjo le ngantemi nganggo akeh. Tak tok tak tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ming jotosi on ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Ayah. Ana Prabu Duryudana neraya karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membo nata Ndarawati supaya aku ora kawis cara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek pusaka James Lima Sada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa. Bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur. Nyolong piwiro? Pisan. Nyolong piwiro? Pindho. Kok kaya ngebuki maling? Iki jan maling kok. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kualat lho. Aku bapakne, bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya ngene malati aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbak? Ora. Kowe tak kandhani. Ayo kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula diteni ya, Mbak. Neng nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ana pendhita tak tugel sirahe neng kene. Aduh. Kaya mentala-mentalane. Kenapa nangis kok kono mublak sego? Mbok ya mengko. Ya ora bakal dadi intip kok ya kesusu-susu. Mublak sego. Koe aduh Antasena. Pendhita kaya ngene iki apike dikapakke Dimas. Ngene Kang, kowe ora usah kuwatir, kowe saiki tak jaluk mlebu Karang Pradesan. Iya. Golek pitik sak akeh-akeh. Arda nongseng kok. Ora. Kok golek pitik akeh. Karo golek beras rong gegem. Diwopo apa Dimas? Durna iki dibondo tangane, mripate diwur-wuri beras. Pitik sak akeh-akeh culke ora notoli matane. Antasena sakit betul itu. Aduh, cuk. Ora iso mbayangke aku. Pitike rung entuk. Wis entuk urung? Durung. Durung entuk pitik to? Durung entuk pitik. Alhamdulillah. Ora iso dadi tata limataku. Nek ora entuk pitik, golek gerobak terus karo tali. Loro gerobake. Sing ditarik sapi sing alon-alon. Nek anane jaran, aja Kang golek sing sapi. Engko bangkekane Durna taleni dikon mlaku ngalor grobake siji kon mlaku ngidul taleni tekan nggon gulune sapine dipecut alon-alon ora li pedhot alon-alon kae aduh aku ora iso bayangke aku kulite mesti ngledhek alon-alon kae kulo sing ora ajar kowe nek ana wong nangis direkam ngrekam ra iku kowe ya dodol sempatane protol untune kowe ora
ana wong nyambut gawe kok direkam raine. Apik ta? Oh ya apik tenan. Aku ngilo dhewe apik. Aja yanta sena, aja tenan aku wis kapok tenan. Apik dikapake di Mas Kang. Turno dibondo digendong. Tutu ana turu dalan. Ning irama lho. Iya. Kang kok nek duduk ya ora irama. Terus aku tak ngoyak Kakang Garukaca. Simbah dulu kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca. Nek dheweke sing gawe-gawe perkara iki. Aku isih ngandhasena aja disebar luas kan. Aku mah ora gelem tak antemi ning ngarepe Kakang Garukaca nganti lenggek-lenggek. Aduh, aduh. Aku tak ngayang ngoyak Kakang Garukaca ya Kang. Kowe iki digowo. Tekake ning ngarepe Kakang Garukaca. Yo Dimas sing ati-ati. Kang, Kakang Garukaca mandeg sih, Kang. Wis ora kuat ngampet loro rasane gatiku. Siji aku kudu mentolo karo Abimanyu angka loro. Abimanyu tumindak kaya mengkono. Hatiku wis ora karu-karuan. Upama aku ora Abimanyu lan entuk palilae Kanjeng Rama mesti tak tugel kulune adiku lanang. Sik, sabar. Nek sampeyan nugel sirahe Abimanyu, engko nek Abimanyu mati kowe gelo. Ora bakal gelo, pakatin Abimanyu sak ngisore dlamakan. Wis ora pantes di ngapura, kok sik to aja kesusu. Aja nuruti mubal babalik nepsu ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Ana apa Dimas nyegat karo pun Kakang Kang? Untung sampeyan iso tak cegat. Lah upama ora iso tak cegat, banter lemu mabur tekan Tanjunganom aku ra kuwagang ngoyak Kakang Garukaca. Iki mengko ana kurban ning sejatine kurban iki kok bakal gawe getun penggaling para Pandhawa klebu Kakang Gathot. Lire piye? Sing ngandhakke nek Abimanyu ora pusaka jam semana kuwi sapa? Siwa Ndarawati. Bareng tak tresih. Sejatine dudu Siwa Ndarawati. Sapa Dimas? Eyang Durna sing mimba Siwa Ndarawati. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Yen mireng Kanjeng Rama kowe diajar dhewe dening Kanjeng Rama. Iki ana buktine kok, Kang? Aku nek ora nganggo bukti aku tangeh wani matur kaya ngene. Ning ana buktine, buktine ndi? Kang, gorene Kang. Kang. Yong. Wes datar jauh wes. Sirah kok dijegluk-jegluke ngebuk. Wong ora kepoyo kok kon nguyu. Barang anu ditarik. Aduh. Kang, wis Kang. Gorene Kang. Ndarjo iki ngajar ya kebangetan iki semaput iki. Wah, mau ora popo kok saiki semaput. Kon gajuli meneh piye? Wis manut kono. Nek kira-kira ditunggu ping 3 ora sadar, tendangi wae. Aku ya tak melu nendangi. Ah, kene eling ora. Wis semaput krungu swara tendang kok wedi. Ngapa Antasena antar jojo kan ngajar aku dheweke nekat nek ngajar. Iki jenggote dikeruk entes. Dikeruk entes piye? Dikerik nganti entek. Ah dikerik nganti entek ya kene. Wah wis rekoso tenan suwek kabeh sandang aku. Liwat dalan jembar wae kena kok liwat gang-gang cilik-cilik sing ana wite riri. Disrempet-rempetke. Madeprono. Madeprono.
Gadot-gadot putuku ngger, putuku kakangmu gendak si karo karo aku, adimu jatuh si karo aku, Gadot-gadot gue putuku sing tak tersenani ya sayang, ya lep diam duno lenggai ngeng merayogi bes kek bloko sing dadi kresna sapa sing ngomong nek pustaka jamus lima sada kuwi dicolong Abimanyu sapa lan karepmu apa kok dadi kresna iya aku ya tak omong tas iya sampe nae dhewe we aku ki mbahmu bapak we bapakmu we karo aku nyembah dramaan. Bapak nyembah dramaan, ora sudi nyembah wong tuwa pakar tiri kaya ngono. Nendangi ye. Ora. Wis. Iya. Menapa saestu lho lampahipun kados mekaten. Aku isin. Aku isin gadot kaca. Wis gak disoteng iki mumpung raine elek banget iki. Totok jasmu ora. Aku isin. Ora perlu isin kudu bloko. Tak bloko, aku tak bloko. Pancen bener Gatotkaca. Aku sing mbawak Mundarawati. Aku nganggo sandangane Pakde Mundarawati diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Bingung aku gawe ringking Pandhawa iki carane piye. Tumuli aku rewa-rewa. Etok-etok nyalahke si Abimanyu nyolong pustaka jamus lima sutran bapakmu ingkang saguh mateni. Pancen aku, Ger, pancen aku. Aku sing tumindak kaya ngono, Gatotkaca, aku njaluk ngapura ya, Li, ya nang. Aku pancen kleru, Ger. Ten babar pisan bilih yang mentolo kados mekaten Abimanyu menika adhi kula ya Abimanyu menika adhi kula kok sampeyan mentolo ngendika kaya ngoten kudu dikapake plek wae ora usah wedi plek to aja geget-geget omah ogak untune jaluk tulung di Mas ya. Aduh. Kakang Gatotkaca ora mentolo ngantem kowe aku sing tegel. Kowe jare ngapura ya Gatotkaca. Kulo ngantos gedem-gedem. Ing atase sampeyan iku pendhita apa pakartine sak ngisoring delamaan. Sing putih ning serban karo kethu sampeyan ning ati sampeyan ledhek. Ati sampeyan kaya peceren. Ya Gatotkaca. Menika mangke nek ngantos Kanjeng Rama dumugi Tanjung Anom. Kanjeng Rama Jodipati Mejayadi kula, sapa sing tanggung jawab? Wis kebacut mati sapa sing uripke? Jodipati. Ora sembrono. Ora kok. Aku mau menghibur awakku dhewe lara banget kok Kasino. Aku diajar ki lara banget kanggo menghibur awakku dhewe. Menawi ngantos Kanjeng Rama Kanjeng Paman Mejaya Abimanyu kula mboten mawi etang-etang sampeyan ajeng kula goleki ajeng kula dadekake pengewan-ewan kula jantur teng alun-alun wong ilah sing awi kena mati penem ngapa ta wis gak karep ngapa wis penek gurane jare jantur. Jantur kita gentok ndlang tak. Oh, ngilaheng. Panjang punjung pasir pawek ngono kae kok. Ana wong jantur kok diseneni. Nganti ngambet rasane atiku. Ora usah diambet di. Aku sing entuk pari lae. Antasena aja sok diambet ndak malah ora prayoga ning kesarasan. Ngene iki ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sak diampet, mengko ndak atos.
nganti diamu. Neng nganti atas ngrekoso lho Gatot Kaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah beripun anggenipun badhe nget. Ngene iki ora apa-apa. Anu kuwi. Edan banter banget iki. Nangis meneh. Dimas iki piye? Kang, saiki aku tak njaluk turung karo Kakak Gagoco. Ya Dimas, kowe sing iso mabur banter. Mlayu sing banter ngoyak bapak. Yen wis ketemu, kandhane ana nek sing gawe perkara iki, bapak mesti duka. Aku mesti diseneni. Aku didukani mergo aku ndakwa durung ana bukti yen to Yang Durna iki gawe perkara iki. Mengko aku ngoyak lakumu Yang Durna tak aturke ngesane bapak ben bloko karo bapak. Aku isin nandar benak. Bapakmu ki guru anu muridku. Aku ki gurune bapakmu. Nek aku tuh bisa elek kaya ngene iki nek aku nang ngarepe. Nang ngarepe muridku dhewe aku isin nandar benak aku isin. Kok kowe omong mateni Abimanyu kok ra isin. Kok kowe Malik Kresna kok ra isin, nganggo sandangan Siwandrawati kok ra isin, bareng saiki ngrampungi perkara kok kowe isin. Pancen iya. Aku isin tenanan sajena. Sakura Kang, sagu Dimas, mangkat to. Perkara Durna aku sing ngurus karo Kakang Antarjo. Yo njaluk pamit sing ati-ati yo Kang. Yo. Ditemokke karo Werkudara aku isin nang aku isin nang sira bapakmu ki tak pulang biyen jaman nome bebasan turu sak kringkel karo aku kae mulih sing tak tresnani ning aja ditemokke karo Pak anu bapakmu ya nasena aja tenan aku isin tenan nasena aku isin tenan Kang Gidi Mas gendong diajar turu dalan aduh Antarja. Wonten dawuh ya. Kasihanilah aku wonten jan. Aja tak ajar aku engko ndas kumpuk. Mbok mengkari godhog. Apik-apik wong ngono kuwi. Omongan kok tas-tas-tas. Aja ya Antarja. Nek Kakang ora gelem ngajar, Kakang sing mlayu, aku sing ngajar. Milih ndi? Aku nek mlayu ora iso banter di mak. Aku sing ngajar turu dalan kowe sing mlayu. Nah, niku jenenge dumdil. Wis kek-kek ndok. Aku tak ngoyak Kakang Garukoco, nek Kakang Garukoco didukani karo bapak, ditendangi karo bapak, aku sing kudu ngadepi bapak aku doro. Yo Dimas. Wes ya Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentolo suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur, syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja sok nutuki sirahe wong. Nek nutuki sirahe wong tuwa kuwi kecemplung neraka kecemplung nerak. Yo kecemplung pidho kowe. Inggih. Nyuwun pangapunten Eyang. Ya wis, ya wis. Nek aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten ing mpingking mriki kula gendong. Ayo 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 ayo. Waduh merucut. Nyuwun pangapunten Eyang merucut. Merucut wae dicolke. Ketok kok le ngeclika merucut apa? Merucut kok dijrungupke ndas iki. Nyuwun maaf. Wes pangapura pangapura apa? Monggo ajeng ya. Aja aja. Wes ya. Wes ya, waduh! Wah, mati. Lara opo to ora lidok jari wong dablok Kanjeng Rama wis tak ilmutke ora meksa ora nggugu tak elingake meksa ora diagem
saiki kunangan anak-anak Pandhawa dadi pesakitan dituthuk itu lho dalan aduh Rama kula kedah kados pundi sinuwun ngestina Sinuhun Prabu Duryudana kula ingkang sowan menawi panjenengan boten saged belani dhateng Kanjeng Rama kula nuntut dhateng panjenengan jenengan Panjrah ingkang dawuh nggih. Sampun wonten sabtu hari. Klungguna inggih dinten samangke menika bawa Durna anggenipun kula utus wonten negari Ngamarta. Ingkang supados damel srana pejahing para Pandhawa. Nanging inggih dinten samangke menika dereng wonten keterangan ingkang gumathok. Awan. Kuatos raosing manahipun ingkang putra Ngastina Duryudana. Pindhanipun kados dene ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Mula pengin sampun kula pasrahaken dhateng Bapa Penembah Durna menika menapa sampun nglampah. Menapa malah Bapa Durna sak mangke kerangket dening para Pandhawa. Nuwun sewu. Mboten wonten jamak limrahipun ngatasipun siswa kok wantun dhateng gurunipun. Nadyan Kakang Penembahan Durna menika mangke kadenangan ewadene Pandhawa mboten saged menapa-menapa krana Pandhawa menika sami sumuyut nungkul dhateng pangeripun Kakang Penembahan Durna langkung-langkung nggih. Kakang Penembahan Durna menika sanes pendhita loro saudon telu saurupan. Sanes pendhita cepetre. Nanging Kakang Penembahan Durna menika kondang pandhita kondang monyor-monyor. Kakang Penembahan Durna menika siswa gurunipun para Pandhawa, Pandhawa manjing dados siswa. Mila kula pitados menawi Kakang Penembahan Durna menika saged mangertosi keringkianipun para Pandhawa lan inggo dinten sak mangke menapa ta sababipun dene Kakang Penembahan Durna menika mboten kundur wonten ing negari Ngastina. Krana saking pangertosanipun ingkang bapa ing kepatihan Kakang Penembahan Durna nembe suka, supi suka, suka parisuka. Krana anggenipun sampun kelampah damel pejahing para Pandhawa nggih anak Prabu dados inggih kula saged mesthekaken bilih Kakang Penembahan Durna menika sampun kelampahan amerjai para Pandhawa menika saestu sampeyan ampun mung gawe tentreming ati kula nanging ora isa ngaturke saknyatane tegesipun
sambian ming bombong hati ning ratu ning apa sing mangaturke mereka mboten jumbo kalian kasunyatan ngir menapa kula nate goroh kalian panjenengan menapa kula nate duro kalian panjenengan selaminipun gesang kula menika dereng nate atur duro dateng anak Prabu Ngastina mila menapa ingkang sampun aturaken menika jumbo kalian lampahan ingkang sampun kelampah mila ingkang saking menika ngira anak Prabu sak mangke kula aturi nyisihaken penggalih tintrim sak lebeting penggalih paduka kula aturi nyisihake penggalih ingkang boten sekeca sak mangke mugi keparenga anak Prabu Ngastina sampun anatepaken bilih kakang Pramban Durna menika saged ambesmi utawi amejahi para Pandhawa nggir anak Prabu Ngastina rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja pocap kacarita dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaring mlajang-mlajang katepian nggih Bambang Swata Makarya cingak kang samya mulat. Timbali wis sowan mongkon nalika semana kundherekke kalawan tindai wong atuamu saiki kowe sowan sarwa tawang-tawang tangis ora wigati apa waduh sinuwun semban kula sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadono nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama ingkang wigatosipun supados damel pejahipun para Pandhawa nanging mugi dadosna ing kawuningan nalika semanten Kanjeng Rama Mimbanata Ndrawati supados mboten kawangguran dening para Pandhawa lan sak mangke sampun saged damel bingunging para Pandhawa krana Kanjeng Rama ing sampun saged damel karti sampeka nanging lunun sewu sinuwun samangke mugi keparenga paduka ambilani dhateng tiyang sepuh kula anggenipun Mimbanata Ndrawati kadrangan dening Antasena kaliyan Antarja lan sak mangke tiang sepuh kula dipun sakiti wonten turut margi dipun tutuki kados maling kados mekaten menika kados budi ana kabar kaya ngeten iki sampean saniki arep omong apa benda-benda sampeyan kula suwuni priksa mesti matur bombong atine ratu ning ora jumbo karo kasunyatan sampeyan aja ngomong pripun Swata ngandhake yen bapa Pramban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa dipiloro turut dalan sampeyan menungso sing golek pendhok supaya ketok ngenaki atine ratu men entuk pangembul pangalembono janjane atur sampeyan iku memang gawe-gawe ora pisan ora pindho sampeyan goro karo ratu sampeyan dhewe. Wiwit nalika parepatan saming rembak pejahipun para Pandhawa tumunten Nyai Prabu Ngastina utusan lan bapa Pramban Durna menika janjaripun ati kula wis ora condong, kula wis ora mathuk. Nalendra nyawangga wis ora gathuk. Cobi to. Negara jembare kaya ngene, akeh senopati, akeh para pinter, akeh para satriya, punggawa nayaka ing Debyasura Sekti Kalintang jayaning perang. Mong mateni wong limae kok pendak-pendak gawe karte sampeka. Mong materi wong lima wae pendak-pendak kudu nyuduk saka mburi ngilangi jiwa kasatriyan. Saniki pripun? Sampeyan mang ngomong.
kula wis matur bola-bali. Karena menika sagah dipun dawuh supados mejahi para Pandhawa. Ning nek le mateni para Pandhawa kanggo karti sampe ka sarta sarana sing licik kula mah. Kula niku satriya. Ning sampean pendak-pendak ngrajongi pakarti ing kados mekaten menika, sakniki sampean mangrasake. Mangrasake siji Begawan Durna dipiloro karo anak-anak Pandhawa, mengke sambunge sampean digawe isin karo para Pandhawa. Mang titeni omongane Narpati Basukarna menika. Dosundiman. Samenika panjenengan nembe kraos dipundukani dening Kanjeng Koko Prabu lan dipundukani dening Kanjeng Koko Prabu Ngawongga. Sampeyan niku nek matur ya kudu nganggo kasunyatan to, Man. Kowe bayi ngerti mu apa? Kowe cerewet iki ngopo? Paman sak menika dados tiyang ingkang lepat. Arepa dadi wong salah ngene iki pancen tak antepi kok, Le. Aku dadi wong elek, dadi wong salah iki pancen tak antepi dienggo ngimbangi wong sing apik-apik kaya ngono. Lah, dadi sengkune aja tok sawang eleke. Sengkune aja tok sawang gone duwe watak jahat, aja. Ning aku ngikhlaske awakku dadi wong elek ngene iki kudune aku iki malah dianggep pahlawan. Apa rumangsamu kene? Kowe nek nganti engko sengkune ora iso gawe geger donya, nek nganti sengkune ora iso gawe geger jagat ngamarta, jagat ngendi wae, aja dundang makmu cilik ploso jenar. Kula ingkang sowan, nuwun nuwun, kula nuwun. Sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kota kaping ong ong iriko sang binar wosok ong lulun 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 sewu lulun amit pasang Kalimantabe Dina bena ing loduni dumawa dumawa ing tawang tuwa. Sinuwun. Kula Nalindra saking inggih menika winastan negari pasir lebu. Negari pasir lebu iki. Inggih sudi mestani dhateng kula, kula menika Prabu Gelombang Jagat. Iki mesti seko pinggir segara iki. Prabu Gelombang Jagat. Lah kok rawuh wonten mriki? Dipun tembangaken. Kula menika siswanipun Begawan Durna ingkang enggal. Nembe kemawon kula menika dipun tampi dados siswa. Lan mugi dados ing kawulingan dinten menika kula menika dipun janjekaken pinanggih kalian bapak guru kula Begawan Durna. Kula badhe nampi ngelmu, ngelmu ingkang migunani tumrap ing gesang kula. Nanging sareng kula jumujuk wonten ing Soka Lima jebul pinanggihipun suwung. Cantrik-cantrik sami ngendikaken yen to Begawan Durna rawuh wonten negari Ngastina, tumunten kula jumujuk wonten negari Ngastina. Lah kok niki suwung? Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika sanes Ratu Ngastina. Oh, lah panjenengan tiang nomor kalih wonten negari Ngastina. Kula menika Patih Haryo Sengkuni nggih Patih Ploso Jenar. Wah, adalah. Ha. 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 Patih Sengkuni inggih. Patih sampun kondang wonten negari kula. Patih kondang perkara Mranata Praja mboten. Patih kondang perkara
Asmaranggama mboten. Patih kondang pinter sarta sekti mboten. Padahal menika kondang patih tukang megatke wong omah-omah. Dene mboten dados menapa kabisan menika piyambak-piyambak inggih. Lah kersanipun kula badhe pinanggih Begawan Durna. Kula badhe pinanggih bapa guru kula ingkang sampun janji paring ilmu dhateng kula. Nah, menika ngaten. Kakang Penemban Durna dinten sak mangke duka tasih gesang menapa sampun pejah. Lho, sebabipun dipun utus Narendra Ngastina kedah damel pejahing para Pandhawa. Mangriye. Begawan Durna mriku pendhita. Lah kok dikongkon mateni wong mriku pripun? Salahe Pandhawa apa kok tudu mati saka tanganing Begawan Durna? Pandhawa ora kleru ora salah ning dadi mungsuhe anak Prabu Ngastina, mula Pandhawa kudu tekaning pati. Terus Bapak Durna wa gurumu sagu. Lho, priye kowe? Pendhita maha guru kok mateni wong tanpa dosa kok sagu pendhita model piye? Lah aku ora ngerti, wong ya kowe sing dadi murid e kok ndadak takon aku. Ya pancen kaya ngene iki saguane Kakang Penemban Durna. Walah dalan nek kleru. Nek ngono kleru nggonku mlebu pasinaon. Niat kula menika pados guru ingkang sae. Jernyatanipun kula menika dados Nalindra, nem-neman kula menika wong rusak. Nem-neman kula menika wong elek. Sadurunge dadi ratu kula menika maling rampok, ngampak begal. Sasampun menika kula menika seneng dem-deman. Kula menika seneng dem-deman. Ing salajengipun kula menika wis bola-bali menika gawe dolanan wong wedok. Kula saniki wis sadar, wis eling kula dadi ratu, terus kula kepengin incap insap. Nggih, pengen insap. Kula kepengin suwita pendhita sing iso ngresikke ati kula, sing iso gawe suci ati kula. Ning nyatane bareng kula suwan Begawan Durna, krungu cerita sampeyan sing kaya ngoten niku, wah, kula getun, kula gelo. Mula kula ora kepengin dadi siswaning Begawan Durna. Kula tak wangsul teng negara Pasir Lebu. Kula tak golek pendhita liyane. Mangkir yen, aja kesusu to mangkir yen. Perkara panjenengan arep sengit karo Begawan Durna ning monggo ning gandeng wis didadekke siswa iki ya kudu ngabekti karo gurune. Mergi nuwun sewu. Prabu Gelombang. Eh, pripun? Antasena kali Antarja. Niku sinten niku? Niku anak-anak Pandhawa sing nyekel Begawan Durna. Nggih, pripun? Niku le ngajar Begawan Durna kok nuwun sewu sajake ngece. Lho, ngece perkara sopi to? Wong me ngajar Durna iki kok dadak nyangkut wong kono-kono. Ayo Begawan Durna, kowe nduwe murid anyar ora? Jare kowe nduwe murid anyar sing jeneng Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene, niku karo nuthuki tangane. Kon tekan kene, kon belani karo kowe tak suwek-suweke raine. Nek ming ratu kaya muridmu, aku ora bakal wegah. Aku ora bakal wedi mungsuh murid-muridmu. Ayo kon do tekan kene, murid lawas, murid anyar, kon tekan kene. Nun sewu. Ning Antasena Antarja ngomongke Prabu Gelombang Jagat ngaten. Lho, kula krungu dhewe. Wah, salin perkarane, Barat. Wah. Paman menika kok damel perkara kok iso. Eh, piye? Aja dundang pamanmu nek ra iso gawe tontonan. Kok saged-sagete? Lho, wis ora san dadak kowe takon sing werna-werna. Kowe ndek tromos ora? Gadah. Nggawa tromos, nggawa klasa yen perlu nyamikan. Gula kopi aja lali. Nggih. Tenguk-tenguk ndelok wong gelut. Lho. Sing gelut lha iki Prabu Gelombang Jagat karo Antasena Antarja. Kowe karo aku mung kari penonton. Ora ketangkap mau dumati saka cangkeme makmu cilik. Ning karo aku rak penak iso entuk tontonan. Wah, panjenengan menika wis rasane dadak mulang karo wong tuwa mangkat monggo kula dherek. Yeah.
lamun katututan lamun masuk prawira tikdaya prawira tikdaya nanggono magawe gelari rawang bang oh ana ratu sapa iki wah ora nganggo tata krama keparat takon karo aku nalindring pasir lebu aku Prabu Gelombang Jagat wah pemain film iki saja iki kok jeneng kok Gelombang Jagat soy takon karo aku Raden Antasena sing mburi aku kadange tuwa Raden Antarja Antasena Antarja ya jelas kuwi ya kowe ora nganggo jenenge wong liya ora aku Antasena iki Kakang Antarja wah candiak kowe ora usah ngatut-ngatutke karo siswaning Begawan Durna aku ngerti yen kowe iso nyekel Begawan Durna arep mbok pilora arep mbok pateni iki dudu urusanku. Ning kowe ngucap, ayo Durna, kandakno siswane jenenge Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene tak uwek-uweke raine. Kowe kok nantang karo aku salah apa karo kowe? Aku kleru apa karo kowe? Piye iki kang ketemu wong kulcluk iki piye iki? Kulcluk iki piye iki? Ora ana apa-apa kok wis Dimas ora sakokian gunung sing tanpa gunung. Apa karepe dituruti? Terus karepmu piye? Mula aku pengen ketemu karo Antarja Antasena. Satrio ya satrio, ning ora sak penake dhewe ling ucap. Apa kira-kira iso ngalahke Prabu Gelombang Jagat? Yen kowe iso ngalahke karo aku, nggonmu sumbar kuwi patut diajungi jempol. Patut dialembono. Nek yen kowe kalah karo aku, nggonmu sumbar sesuk meneh, cangkemmu kuwi ditata. Waduh! Nanti Dimas tak pendem sisan. Mungsuh ratu yang ngono kuwi nek dituruti malah ngeceh-ceh wektu. Antem dhewe lagi kedip-kedip buyer candak pendem sisan. Ora tokne watu bombring tau yuane engko Kang. Malar diyuyui. Kang, engko ndak ngeruncen rembug. Ayo Kakang Galkaca disusul. Iya Dimas. Lah Durna tak talen ning kuwit kae apa? Kok bengok-bengok tak dokok iki rek loro dadi dhewe nek obah arti klethak kaya wangun ya Kang wangkul dengkul mlocot yo iso nyuara wong karo kirik bareng ayo gemang kadhe Mas yo ngoyak Kang karo bapa Werkudara ayo Dimas tak derek